Bilih sampun wonten monggo pun paringaken kula. Yen ngapunten. Pak Teo, Mbah Selur, Mas Awan katuran pinarak mangke. Kelahiran kula nggih dalan Nitan dhewe niki. Griya Majengaler sing Nitan piyambak nika kula mbiyen laire ten mriku. Nggih. Nggih. Nggih, ajare dalang ning Buritan nggih Pak Sis niki ngertos. Nggih. Nggih, ini cirake bareng zaman cirikane niki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rinengga sagunging pangurmatan kanthi tinarbukaning cipta rasa budi tuwin karsa. Kunjuk sandyaning para pepunden, para pinisepuh, pangemban-pangembating praja satriyaning nagari. Tamu sinedahan kakung Sumawana Putri, kulawarga agung Cinaket Bapa Suwardi Ibu Warsini. Mligi kunjuk Rama Ibu temanten kakung Bapa Kayit Ibu Suyati, miwah penderek pangembyong temanten Dukuh Nglodo Desa Kecamatan Ngrayun. Rumuhun sesarengan sumangga kula dherekaken ngunjukaken puja puji dalasan sedaya raos syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam lestan tuna kunjuk panutan panjenengan dalasan kula Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mundi dawuh timbalan kang hamenggugati pinitaya pinangka pangendali wara keparenga ingkang mangke kula hangaturaken menggah reruncening upacara pahargyan. Sepisan kinarya purwaka pamaosing ayat suci Al-Qur'an kalajengaken tata cara kaping kalih Hastungkara. Tata cara kaping 3 Lung Tinampi. Upacara paripurna yen to temanten sarimbit kadherekaken Rama Ibu sawega nguntapaken para werda kang ngarsa kundur ngiras pantes nyuwun berkah idi donga saha pangestu. Ing sela selaning upacara temanten kakirapaken. Acara kawiwitan tumapak tata cara kaping sepisan pamaosing ayat suci Al-Qur'an. Kadang kula ingkang sampun piniji ngaturaken pamaosing ayat suci sumangga nuwun. Ingkang makarya keparenga sigeg para werda keparenga jinem caos pakurmatan dumateng pamaosing ayat suci Al-Qur'an. Sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan
اتقوا ربكم الذي خلقكم اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية إن في ذلك لآية
Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sumundul ngantariksa sumusup sela-selaning miga temanem sanubari. Pamaosing ayat suci Al-Qur'an mugi mbabar daya pangaribawa kawilujengan dumateng temanten kekalih. Lumeberipun dumateng panjenengan kula waradin sagung dumadi. Tata cara kaping kalih. Hastungkara. Wausan doa. Bapa Dwi Cahyono sinaraya kepareng ngomandhekani wausan doa. Sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu para pinenggah sami ingkang kula hormati, monggo kita sareng-sareng nuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi anggenipun ambyur dumateng bebrayan enggal pinanganten sarimit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal pikantuk momongan ingkang saged tata jalma, ingkang tansah taat dumateng tiyang sepahipun, dumateng agamanipun, migunani tumrap keluarganipun, tangga tepalipun, minggahe dhateng nusa lan bangsanipun. Amin amin Allahumma amin. Firidhai al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sholli habati Rasulillah ajmain wa jal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bi khair. Hamdan sakirin, hamdan na'imin, hamdan ni'mah wa yukafihu majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan lil muttaqina imama. Rabbi habli minas sholihin. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma alif bainahuma kama abta baina adama wa hawa wa alif bainahuma kama alabta yusufa wa julaika wa alif bainahuma kama alabta nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wasdiqobr. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gungging panuwun katuraken acara kalajengaken tata cara kaping 3 lung tinampi irairan kaping sepisan wijiling dawuh pangandikan pasrah sulih salira Rama Ibu tepanten kakung ninggih Bapa Kayit Ibu Suyati. Ngiras pantes sulih salira penderek pangambyong temanten dukuh nglodo desa kecamatan Ngrayun. Nyadong duka gandeng sekawit kula matur mangke wonten kirap pramila mboten namung ngirangi pakurmatan ing sela-selaning kulawarga nglodo Ngrayun Medar Sabda kulawarga jinaket ingkang kasebat asmanipun kepareng ngestreni foto. Nggih, langsung kemawon dados GPL nggih, Mbak. Gak pakai lama. Nyun pangapunten. Kawiwitan kulawarga Ngrayun, Bapak Teo, Bapak Kepala Desa Ngrayun sekalian, Bapak Suprapto, Kepala Desa Selur sekalian, Mbah Sainem, Bapak Yenggar sekalian, Bapak Puguh sekalian, Bapak Sunarno sekalian, Mas Imam sekalian, Nur Arif Soho Mas Adi. Sedaya kulawarga ingkang sampun kasebat asmanipun kepareng estreni tedak foto kawiwitan sakmenika. Sulih salira talanging basa Bapa Kayit Ibu Suyati ngiras pantes sulih salira penderek pangembyong temanten kakung sasana saha swasana katuraken sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina
may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim wa barik wa tarham wa tahannan ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi faman tabi'a huda amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Hadratal muhtaramin dumateng para alim, para ulama, para bapak kiai ingkang rinten lan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng para pepundhen para sesepuh dalah haji sepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas sliptya ing pitutur kiblat ing panembah ingkang tansah pinundi sasaha satuhu ginabekten. Dumateng para lenggah tamu kakung miwah putri ingkang satuhu bahagia mulya. Mugi-mugi rahayu sasaha sih ulasaning Gusti ingkang Maha Welas ingkang Muasih. Winantu saguing karaharjan karahayon kabejan kawilujengan. Mugi-mugi tansah kajiwa kasarira sagung dumateng para lenggah tamu. Dumateng para piyagung daraing nata, para sujana sujananing budi, para pangemban-pangembaning praja, para kesatriyan negari minangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang tansah pinaringan kinurmatan. Mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Dewan Bekari saso Bapak Kepala Desa Bekari saso Bapak Kepala Desa Ngrayun ingkang boten kawula sebat setunggal boko setunggal ingkang dahat kinurmatan. Mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Suwardi Sakala Wangsa mongko kadang pisan sutresna ingkang dahat sinudarsana. Purwakaning atur sumangga wonten dalah sasa panggenan ingkang kebak berkah sasa rahmatipun Allah punika. Mboten-mboten atur ingkang langkung prayogi, kita aturaken kejawi namung ngadah-ngadahan rasa syukur kita dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi wawasan tahmid ij'al bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Wondene punapa kawula sasaha para lenggah tamu undangan sedaya saged rawuh punapa ingkang dados undanganipun Bapak Suwardi sakutrah keluarga mriki kanthi kawontenan sehat walafiat rahayu wilujeng widodo kalis ing sambikala. Amin Allahumma amin. Ingkang kaping kalipun mugi rahmat adim Allah Subhanahu wa taala sasaha salamipun mugi tetep kalimpahna dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasaha para keluarga lumeber dumateng kala panjenengan sami ingkang rawuh wonten ing pawean agung punika. Mugi-mugi kalian panjenengan sami kanthi anatepi itba saso sunnah-sunnahipun mugi-mugi tansah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para lenggah kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan, langkung rumiyin kawula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih awit kawula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami mboten nami ngirangi tata trep sila kawula awit hangeti papan sasa kawontenan ingkang kados mekaten punika. Kapeksa kawula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami minangka tetalanging basa cundhakanipun atur pamurutipun ingkang hamengku gati bapa kayit sekalian garwa. Ingkang wonten wedal punika boten kawawi atur amargi bapa kayit sekalian garwa nggih nembe ngraosaken bombong mongkong ing penggalih suka parisuka pikantuk sungsung tetalining katresnan ingkang tanpa pepindhan. Ingkang kos pindah panjenenganipun bapa kayit sekalian garwa sasaha kala tasnami wakil sang sedaya pengarak tematen kakung tansah ngaturaken matur agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenenganipun Bapak Suwardi sakutrah keluarga nggih mawi sowan kala sak rombongan wonten ing pawan agung punika sampun katampi kanthi renaning penggalih kanthi gupuh suguh lan aruh dipun caosi pawan pinaraan saso pasugatan ingkang kados mekaten punika mewahipun. Pramila sami menika kala mboten saged mbales punapa-punapa kejawian namung saged atudonga mugi-mugi sedaya kala dados amal ibadah amal sae panjenengan ing tembe pikantuk piwales sing ngarsa dalem Allah kanthi sak sae-saenipun jazakumullah ahsanul jaza kasiron. Wonten ingkang salajengipun kawula tansah ngaturaken sedaya kalepatan ingkang saageng-agengipun nggih mawi sowan kawula sak rombongan wonten ing pawan agung punika ambeta rencang ingkang kathah
Pramila saya menika mbok pilih kathah kalepatanipun sasa kahilafanipun nggih mawi solah bawa tingkah laku utawi munamuni ingkang kirang meranani kalian penggalih Bapa Suwardi sakutra keluarga sumamrahipun dumateng sedaya warga masyarakat mriki sepindah malih kawula nyuwun lumebering sih samudra pangaksami. Para lenggah kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Ingkang salajengipun kala minangka sulir sarira saking panjenenganipun Bapa Kayit sekalian garwa kala bau pikantuk amanat supadoso angaturaken punapa ingkang dados pamuridipun Bapa Kayit sekalian garwa ingkang angka sepindah nggih punika ngaturaken salam taklim ingkang katurut dumateng panjenenganipun Bapa Suwardi sakutra keluarga lumebar dumateng sedaya warga masyarakat mriki kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kanthi atur salam punika karahayon, karaharjan, kabejan, kawilujengan, mugi-mugi tansah kajiwa kasarira dumateng Bapa Suwardi sakutra keluarga sumambahipun dumateng sedaya warga masyarakat Bekari punika. Wonten ingkang salajengipun pamuridipun Bapa Kayit sekalian garwa kala wau pikantuk amanat supados ngaturaken nggih punika amasrahaken temanten wa khusus billah khusus nggih punika temanten kakung ingkang asma nggih punika Nak Mas Azkia Purwanto putra saking panjenenganipun Bapa Kayit dalasan Ibu Suyati ingkang mijil saking tlatah Plumbur Nglodo. Pramila sameika sumangga kanthi raos bingahipun manah saso kanthi wawasan bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Temanten kakung punika kawula pasrahaken sadoyanipun dumateng panjenenganipun Bapa Suwardi sakutra keluarga lumeber dumateng sedaya warga masyarakat Bekari punika kanthi pasrah bongkoan. Nggih tegesipun kados mekaten punika senaosa yuga kawula Nak Mas Aziz punika ketawisipun ageng ugi dewasa ananging babagan pengalaman babagan biminau anggenipun bebrayan agung tasik kirang-kirang sanget pramila saya menika kawula suwun bimbingan sasa didikanipun supados binjang tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barakah amin Allahumma amin. Para lenggah kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan ingkang salajengipun pamuridipun Bapa Kayit sekalian garwa kawula wau pikantuk amanat nggih ingkang arupi tali asih pramila saya menika dumateng ingkang gajibah kawula aturi tindak dhateng ajeng sumangga sewu niki wau tali asih teng wingking Pak teng selar atas monggo Mas Kijun tindak dhateng ajeng. Semoga. Niku wonten tambahan melih niku. Alhamdulillah. Monggo. Ingkang gaji paham. Monggo Mas Kijun. Monggo sasrahan kalih Bapak. Mugi-mugi kanthi tali asih punika saged antatosna rumaketipun pasederekan saha antatosna tali ikhwah Islamiyahipun antawisipun keluarga Bekari kalian keluarga saking dalem Plumbur Nglodo Ngrayun. Mbah nuwun. Monggo. Para lenggah kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan wonten ingkang salajengipun pamundhutipun Bapa Kayit sekalian garwa mbok bilih temanten kekalih punika sampun cumondhok wonten ing dalem Bekari sautawis binjang wonten ing dinten Jumat Pon tanggal 29 Agustus atawisipun labuh bibar Jumatan supadoso temanten kekalih punika dipun kiramaken tumuju dalem Plumbur Nglodo Ngrayun kanthi pandherek Rama Ibu sanak kadang tangga tepalih sak murwatipun.
Para lenggah ingkang kawula hormati wonten ingkang salajengipun mbok bilih acara samangke sampun paripurna. Kawula sak rombongan kepareng nyuwun pamit saha nyuwun doa idi pangestu mugi-mugi kuntur kawula sak rombongan saking dalem mriki tumuju dalem pun piyambak-piyambak tansah pinaringan rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Minangka pamungkasing atur mbok bilih anggen kawula aturaken atur pasrah temanten punika tasih kathah cici cewet kuciwaning atur. Saha kirang meranani anggen kawula matur saking cupet ing nalar. Kutungi pemanggih mawantu-wantu kawula nyuwun lumebering sih samudra bangsami. Wa akhiran hadanallahu ayyakum wa lafa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gunging panuwun katuraken sungkem kula ingkang nderekaken lenggahipun. Mas Bujang Ganong duduknya di mana? Iringan sampun wonten nggih? Oke, langsung monggo Bujang Ganong setunggal ramban, bakdo ngaten cucuk lampah terus miyos ya belah. Abot gonku tumandang ngemban dawuhe sang nata rasa Bapak Kepala Desa Bekari, Bapak Siswanti, Bapak Dwi Cahyono sedaya ingkang sampun kasebat monggo foto kalian temanten. Kyo sendika syaka bakal kaboyong pepujan janmu risang klono raja. Foto sik karo mantene. Nah, mumpung Bujang Ganong urung kena royalti saka LMKN lagi. Nah,
Iki sok ben kanca-kanca musisi barang iki merongos kabeh calon iki. Wong duwe gawe kudu mbayar ning negara. Nah, ya piye jale rasakno. Balik nanggap kleningan meneh. Kaya zaman abene. Nggih Pak Sis. Ya. Nanggap kleningan meneh kaya zaman biyen kena ora bayar royalti. Jan. Saya aneh-aneh sakniki. Matur nuwun. Tedak foto sarengan kulawarga taksih kalajengaken. Mas, serampatke Mas. Sablah badhe medal niki kalih kulawarga jinaken ingkang estereni foto sumangga. Nah, mangkin adyanto tedak foto dereng rampung bilih cucuk lampah sampun siaga temanten kakirapaken tedak foto kalajengaken mangke. Berkah mulia. Monggo. Ayo Blah. Foto dipun lajengaken mangke yen to sampun gantos ageman. Jan musuh cucuk lampah preman iki rada medeni. Wuh. Lengene nganti kaya kena nggebuk celeng lho gedine jan. Nggih. Blah iringane apa? Jan. Karepmu sajake dicilik-cilikke, dimanis-maniske. Monggo imbangan katresnanku mawon, Cok. Nah, jan. Mbak Sabla, kala wau Mbah Lurah Selur nyuwun nomor WA panjenengan. Nggih. Ah, menika. Nah. Binoyong mandap saking pepanggungan wong bagus kelawan wong ayu. Lon-lonan humiring kang puji sesanti sedaya kagunan kunjuk mring Gusti. Dia lumampah kanthi pratitis daya-daya prapteng sasana panti busana. Saben dina mong ngelamun jroning
mangili badhe miwiti pakaryan ladi pasugatan kunjuk para tamu sumangga. Monggo mriki Mbak Yayu. Inang karang ilo Iya. Iya. Iya Mas. Jos. Iya. Iya. Jos. Nggih, pripun Pak sampun gayeng?